Sampun titi wancinipun dalu punika Yogyakarta campur sari badhe kagelar kanthi kawiwitan salah setunggalipun tembang pambuka. Kanthi atur sugeng pinaraan sedaya kemawon para tamu undangan ingkang satunggal kinurmatan, terlebih para sepuh pini sepuh, pepunden-pepunden kula, komandan-komandan kula, Pak Wanto matur sembah nuwun, seksi riwariwi kewit wingi. Sugeng pinaraan, sugeng mirsani. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Sugeng Rawuh. Selamat menikmati sugeng pinaraan kanthi merdeka kali begalih kantor sanjani para tamu dengan kakung Sumawono Putri. Selamat menikmati hiburan sekali bersama Yogyakarta campur sari. Sekaligus ucapan terima kasih untuk rawuh panjenengan sami dalam rangka memberikan doa restu kepada keluarga besar Bapak Marjoko juga ibu sekeluarga. Sepining swasana katur sanggiring para rawuh kakung Sumawono Putri kang satu dadi hormatan. Titi wanci pagelaran campur sari enggal kawiwitan. Pramila badhe katepangaken setunggal mboko setunggal widodari yoga laras. Katepangaken ingkang menika pesinden mijil saking tlatah kota Wali Demak Bintoro. Sinarengan juga laras badhe atur panglipur wonten ngarsa panjenengan sami Linda Popi. Iyo Bagaimana Demak kabarnya, banjir enggak? Oke, baik. Banjir ya? Baik banjirnya. Kadene kok teles kabeh ngene. Piye Mas nganti kepiok-kepiok iki lho. Iki Rino ya buruh tandur mulane kok do mlethek kabeh sikile. Ampun dipromosike jobku wis kebak, Mas. Ingkang salajengipun mijil saking tlatah Tampel Wates Lor Jepara Pati Putri Andarista.
Andarita mijil saking Jepara Pol Wetan Lor tapel wates bumi pinatani wonten kasalajengipun nggih mapan mijil saking tlatah Kitha Jepara bagian pesisir lor iki saka tlatah Bayuran Ica Rusmala setunggal malih yang badhe ngatur panglipur wonten arsa panjenengan sami lumantar lagon-lagon yoga laras Sinta Aulia yoga laras ayo karena beti sampun samapta ing dadi sawengga ing diri atur panglipur yoga laras kanthi kabuka yoga laras campur sari epot sang Brotosena munggah gunung munduran ampre wahyu kasampurnan jati
Ogo. Jarane jaran wedok ne mlaku dodo-dodo. Yo yo yo. Para pamirsa, para tamu undangan, monggo dipun nikmati kalian yoga laras campur sari.
kasih untuk para vokalis bersama Yuga Laras Campur Sari.